Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Waalaikumsalam Petruk. Wah, alhamdulillah ya, Truk. Wah, iya le ketemu meneh Kang Gareng, Bagong. Iki awak ayo sinau bareng ngelingi karo ibune, ya ibu. Oh iya ya, utawa simbok, simak. Wong tuane dhewe ya Truk sing wis akeh sedekahe nyang awake dhewe ra iso mbales apa-apa. Isane mung nyuwunke donga nang ngarsane Gusti Sing Maha Kuwasa. Muga-muga sedekahe wong tuane dhewe tumraping awake dhewe diparingi amal soleh, pahala saka Gusti Sing Maha Kuwasa. Amin Allahumma amin. Iya, Truk, Iya ya, Truk, iya. Ayo coba ki nganggit lagu ibu ki kaya ngapa, Truk. Untukmu ibu, doaku selalu mengiringi setiap langkahku. Banyak salahku di hadapanmu. Mohon ampunku, Tuhan yang Maha Tahu. Ibu, ku bangga padamu, sayangi semua anak cucumu. Takkan terganti kasih sayang itu. Doaku Tuhan menyayangimu. Tuhan sayangilah ibuku, nikmatkanlah di hari baanmu. Ampunilah salah khilaf ibuku, doaku mengiringi ibu. Doaku mengiringi ibu. Iki mau Kang Gareng. Wah iya kuwi donga ya, Truk. Iya, wah kuwi dongane ana ngarsane wong tuane dhewe ya, Truk. Iya, bapak karo simbok. Awake dhewe isane mung disedekahi. Mula ya saka sedekahe simbok simak nyang awake dhewe muga-muga diparingi minangka ganjaran amal soleh. Wah iya ya awake dhewe ora iso mbales apa-apa. Sing akeh iki malah gawe ya, Truk. Ayo. Ayo apa ya ana awake dhewe iki pengin lak ya dadi wong sing apik. Ayo ya ning jebule apik iki ya kudu nganggo pedoman. Kudu nganggo tuntunan. Oh iya ya, mula ya kuwi Gong, mula iki saka kebanggaane dhewe tumraping wong tuane dhewe. Wah iya ya, diwujudke ana nggon donga. Wah iya, insyaallah amal solehe sing gedhe kuwi. Ayo ora iso mbales kok, arep apa wae ora iso. Ngono ora iso ngungkuli jenenge karo wong tuwa iki ora iso. Mula kaya dawuhe Gusti Allah utawa Kanjeng Nabi ki lak ibarate sak helakan napas iki umpamane awake dhewe kei bondo donya akeh kuwi urung ana apa-apane. Ora ana sing iso ngungkuli ya, Gong. Iya, kowe sedekahe wong tuwa ana nggon anak putu ki wis ora bakal iso dijoli karo anak putu. Kuwi rumus sing ora iso dibantah, Truk. Mula nek awake dhewe iki rumangsa bersaing karo wong tuwa iki ya wis keliru gedhe ya, Truk. Mula iki jebule kabeh iki ya kudu ana pedomane, ana tuntunane ya, Gong. Iki mau ibu. Wah iya, ndongake. Nek ndongake piye to, Truk? Ya nyuwunke nalika dituntuni dening Kanjeng Nabi iki nalika tiyang sepuhe awake dhewe wis dipundhut ana ngarsane Gusti Allah iki disuwunke donga.
Ngono ya, Truk, ana ngarsane Gusti Allah. Ya donga sing kaping sepisan ya pertama ki awake dhewe nyuwun pangapura ana ngarsane Gusti Allah. Ya Truk, kaping pindhone nyuwun pangapura. Ya Truk, yen wis melakukan kesalahan tumraping wong tuwane dhewe supaya diparingi pangapura dening Gusti Allah. Ngono ya Truk, Sing paling penting meneh ya nyuwun ana ngarsane Gusti Allah, muga-muga tiyang sepuhe dhewe diparingi pangapura dening Gusti Allah, sedaya kekurangan keluputane ana nalika ana donya. Ngono, duwe keluputan tumraping Gusti Allah, ya nyuwun supaya diparingi pangapura. Duwe keluputan ana ngarsane sesamane menungsa, nyuwun supaya diparingi pangapura. Ngono ya, Truk, Lan disuwunke ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa iki supaya diparingi rahmat barokah ana kubure alam barzah, diparingi kesujukan lan diparingi keluasan. Ngono ya, Truk, Lan suwunke donga besok dikeparengke munggah swarga. Ngono ya, Gong. Kuwi dongane tuntunane ngono kuwi, mula iki kudu awake dhewe iki ya diwaca saben dinane. Oh iya ya, Amale soleh sing gedhe tumraping wong tuwa, tumraping anak putu ki wis gedhe, Gong. Apa meneh tumraping sesamaning titah. Ngono ya, Truk, Disuwunke pangapura terus menerus, mula saiki awake dhewe ya kudu sregep oleh ngaji. Oh ngono ya, Truk, supaya sok ana ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa iki ya, Truk, wah ketok oleh wong tuwane dhewe iki maringi tuntunan nyang awake dhewe tumraping ilmu agama kuwi mau. Iki mu ora ketang ya sak isa-isane awake dhewe iki minangka donga ya, Gong. Ya iki mau untukmu Ibu, doaku selalu. Ya nadyan ta awake dhewe iki, mula nek awake dhewe iki lek kokean apa, Gong, ya salah tumraping tiyang sepuh iki ya. Oh iya ya, nyuwun pangapura sing paling pokok. Ngono, mengiringi setiap langkahku. Oh iya, banyak salahku di hadapanmu lho, iki tegese awake dhewe iki ya nglenggana, Truk. Ngono ya, Gong. Mohon ampunku, Tuhan yang Maha Tahu. Jenenge nyuwun karo ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa. Oh iya, bangga, Truk. Oh iya, banggane ora umum. Ngono ya, Truk, kuwi nyatane ora ana sing iso ngungkuli kok. Rumuse ngono ya, Truk, ora iso kok. Anak putu iso ngungkuli simbah. Ora iso diitunga nganggo apa wae iki tetep ora iso, Gong. Arep rumangsa luwih iki tetep ngetokke ora iso kuwi. Oh, ngono ya, Truk. Sayangi semua anak cucune lho kuwi. Ngono ya, Truk, Ora ana sing iso tergantikan, ora eneng. Takkan terganti kasih sayang itu lho kuwi. Ora iso dirasake ya, Truk. Iya. Oh, ngono. Mula iki dongane awake dhewe ya, Truk. Nyuwun supaya Gusti sing Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala sayangi karo ibune dhewe, simboke dhewe, simake dhewe supaya dikasih sayangi dening Gusti Allah. Supaya diparingi nikmat ana alam kubure lan besok dikeparengke iso munggah swarga. Nikmat sing langgeng. Amin Allahumma amin. Srana diparingi pangapura kabeh khilafe utawa kesalahane nalika ana donya. Wah iki dongane awake dhewe iki ngono kuwi mau, Gong. Ya mengiringi setiap waktu. Kuwi ora kendhat terus menerus. Oh iya ya, sijine kuwi ya karo awake dhewe, mula kae donga sing paling afdol sing kudu diwaca ya paringane Gusti Allah. Tuntunane Gusti Allah kuwi, Gong.
donga sing paling hebat, efektif, efisien, doa sapu jagat, ngirit ning kebaikane gede, pahalane akeh banget, berlapis-lapis. Upama dihitungno kebaikane iki miliaran, Gong. Apa ya kayak donga Rabbi firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Awake dhewe dikeparengke nyuwun ana ngarsane Gusti Allah pangapura nyang awake dhewe. Lan dikeparengke nyuwun pangapura wong tuane awake dhewe tiyang sepuh awake dhewe loro. Oh iya, bapak karo simbok. Iya to, Gong. Oh iya, kuwi supaya diparingi ampunan. Kaping telune ndongaake muslimin muslimat mukminin mukminat sak dunia lho. Sing wis sedo utawa sing isih sugeng lho kuwi coba. Kuwi pahalane sing maca doa kuwi apa ora akeh banget. Mendoakan miliaran orang. Ya terus iya, wah iya saling mendoakan. Awake dhewe didodake kanggo miliaran orang. Wong miliaran orang yang ndongake awake dhewe lho kuwi lak kebaikane akeh. Wah iya ya, mula iki doa kuwi mau dibaca terus-menerus terus kuwi. Ya termasuk ana nggon lagu iki mau isine ya kuwi supaya nyuwun Gusti Allah memberi kasih sayang tumraping wong tuane dhewe. Oh ngono. Rabbi firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Supaya diparingi kasih sayang. Ngono diapura kabeh kesalahane lan keluputane ana donya kuwi mau. Luput ana ngarsane Gusti Allah, luput ana ngarsane sesamaning titah. Oh ngono ya, kuwi terus-menerus aja nganti leren kok. Wah iya ya, iki mau Kang Gareng garis gedene oleh awake dhewe kelingan ana ngarsane ya to wong tuane dhewe iki ngono kuwi mau. Oh iya. Sok sambung meneh ya Kang Gareng, Gong. Wah iya le, Truk. Ya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.